Liwangsung monomati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Harya Sengguni. Ayo ndadekake gugup pengerosi paman manira piji wenten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu. Sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah. Pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras. Nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggih. Kawula nun nuninggih. Paman Plasa Jenar nggih. Katiparan anggone si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diake matur marang manira paman Plasa Jenar. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek saeka kaptyakara luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk ngasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun mekaten nggih aturipun ingkang bapa ing kepatihan ndadosaken bumbung raos sing manah ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogaken anggenipun lenggah wonten ing Datul Yawaji Ngastina paman Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatihan ning Plasa Jenar ingkang paman nggih kawula nun Bapa Durna Bapa Penembaning Sukalima katuran karaharjan rawujeng ngandika Bapa Penemban wonten ing Datul Yawaji Ngastina Bapa Penemban Durna. Gondhok blekuduk suwalu gembel sumorante hawela kawula nuning gengger tansah pinanganing kawidadaning ring Sambikala sawanipun ing bapa ing Sukalima mangya widodane skala sawan kula tebih saking Sambikala napa kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina ngger anak Prabu Duryudana sampun kula tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Prabanduna Lanaknan sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima menapa dene Kakang Prabu Karna ing Ngawangga sawetawis rawuh wonten ing Datulaya kepareng pinarak ingkang langkung sekeca Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula nun Yayi sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang raka ing Ngawangga namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk Sandhapada Paduka Yayi Prabu. Sampun kula tampi karya bumbung. Mboten langkung kasekecakno anggen sengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Kawula nun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing raka ing Ngawangga wonten negaring Ngastina dinten sakmangke menika Yayi. Apa dene sira Dimas Kartowarma? Prayogakno nggone risi adi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartowarma. Lho Diwaji semban kula sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartowarma. Namung kepareng ingkang abdi ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis tak tampa siat diatur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lan mratakno mring sangya kadaning ingsun kang padha gantung sebo. Aja ngandung ning padha saur manuk. Jeneng Maniron Dewa Bareke wigatining pasewakan. Lho. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu semban kula. Paman Plasa Jenar. Wonten timbalaning ngadhawuh nggir Bapa Penemban Durna. Kula wonten mengendika ngadhawuh menapa nggir? Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Nggih, timbalan Yayi. Wale-wale menapa? Mesti kemawon gagap gugup penggalipun para sepuh. Dene dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelarat ingkang sampun. Mila sepinten kalepatanipun ingkang putra pun Duryudana kula nyuwun samudra pangaksami. Dene kula wantun hambuyungi dhateng rawuh jengandika sami.
Mboten lega raos ing manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka para sepuh ingkang paring pangapunten dhateng ingkang putra pun Duryudana anggen kula wantun kumalancang hambayangi para sepuh wonten ing madyaning Datulaya titikel nggan sak mangke paman kula sejenar bapa Penemban Durna nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu ngemuti bilingkang bapa ing kematian menika gesang ngiyup dhateng pepada paduka anak Prabu ing Ngastina. Nadyan estunipun gugup raos ing manahipun ingkang bapa namung gandeng menika timbalaning Sang Nata ing Ngastina ingkang bapa mboten badhe suwala sampun ngantos katimbalaning Wanci Rina nadyan kakersakaken ing Wanci Ratri ingkang bapa namung cumadhong dawuh pangendika paduka anak Prabu ing Ngastina mila nggih gandeng sak mangke ingkang bapa sampun kepareng sowan kaselak nata ling raos ngawuningani menapa ta sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun kepareng hamba barana ingkang bapa ing kematian nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting Datulaya negaring Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi enggala ingkang bapa nampi dawuh pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Mila gandeng sak mangke ingkang bapa sampun kepareng sowan madyaning Datulaya. Tumuntun kula nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu badhe paring dawuh menapa. Kepareng ambabarana ingkang bapa ing Sukalima nggih, Yayi. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan atur kula tan prabeda lan pangendikanipun para sepuh. Mboten wonten ingkang kula cadhong wonten madyaning pasewakan kejawi namung kewajiban menapa ing kedah kula sangkul kepareng hamba barana dhateng neraka ing awangga kula nedya nganguraken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana hanjrah ingkang uswita rum kasilireng samirana mre Om Sekar Kadong Ngas Kandanyo mawe raras renaning driya matur sembah sing nuwun tanpa pepindhan dene mekaten pangendikanipun para sepuh ingkang kula tampi andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngastina katandha bilih sedaya ingkang kepareng lenggah madaning Datulaya menika lair batos anggenipun nyengkuyung dhateng adegipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana minangka dados makuthaning bangsa ing Ngastina kasinggihan sabda paduka anak Prabu kepareng hamba barana lajeng sambung rapetipun wonten pundi nggih dene paduka paring dawuh ing mekaten paman kula sejenar wonten timbalan Bawadana wonten timbalan nggih nadyan tiyang sak jagat menika sampun sami mestani
Bilih antawisipun Duryudana lan sakurawanipun kaliyan para Pandhawa menika tasih tunggil daging. Tegesipun kula kaliyan para Pandhawa menika tasih sederek. Nanging tumrap kula monggo ingkang sami badhe mestani. Pangraos kula tanpa beda kados nalika kula sampun munjatur ngersanipun para sepuh. Nadyan Pandhawa menika sami mestani kadang kula piyambak nanging tumrap Duryudana menika satru mungging cangklakan. Menawi boten kula singkiraken tartemtu dados kelilip tumrap kanalindranipun ingkang putra pun Duryudana. Mila wangsul wangsul kula tansah ambudi sarana tuwin ambudi daya. Kados pundi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kureping langit. Nadyan wangsul wangsul katindakaken paradene gagar wigar. Nanging tumrap manahipun ingkang putra pun Duryudana menawi tasih cetha pocapan kula tasih cetha penyawang kula anggen kula nyawang gelaring jagat iwahe seming rembulan boten kendhat anggen kula tansah budidaya supados para Pandhawa menika alit kasangsaya agengipun dumugining pejah. Inggih. Namung raos kula ingkang kados mekaten menika tumuntun gadhahi raos gelo. Tumuntun gadhahi raos keduwung. Ingkang mesthanipun para sepuh menika hanjangkung tuwin tansah handumbani menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Duryudana. Nanging pinten-pinten candra menika raos kula dipun gegasah dening tingkah lampahipun para sesepuh. Satunggaling sesepuh ingkang hanggung cecaketan kelawan kadang kula pun Bratasena. Ingkang tansah cecaketan kalian kadang kula pun Werkudara. Raos kula kuwatos manah kula boten jenjem, kula boten tentrem. Menawi nyumurupi kawontenanipun Bratasena ingkang caket kalian satunggaling pinisepuh negari Ngastina. Monggo panjenengan sami prisa. Kula gadhahi pangajap Pandhawa sirna saking lumahing bumi kureping langit nanging sabab menapa semunipun jarak perkawis anggenipun tansah caket kaliyan kadang kula pun Werkudara inggih pun Bratasena. Menawi sekinten sampun jeleh anggenipun suwita wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika kula caosi kamardikan kenging kisah saking negari Ngastina tumunten manunggal kaliyan para Pandhawa kula semanggaken. Nanging menawi tasih saged nampi kekucah saking Duryudana tuwin semunipun tasih ngraosaken seger ngunjuk toya wulu wetu negari Ngastina lan tansih tasih tuwuk dahar wulu wetu negari Ngastina. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos gegasah dhateng manahipun Duryudana. Sampun kula ampah pinten-pinten candra laminipun ewadene kula nuwun sewu. Dinengke kaya ora krasa menika yang dadosaken gempung raos sing manah kula. Nuwun sewu nggih. Menapa sruning deduka menika dhateng ing bapa ing kematian? Menapa anggen kula paduka paring dawuh mengaten menika wonten satunggiling priyagung utawi sepuh Ngastina ingkang semunipun tansah caket kaliyan para Pandhawa bebasanipun lair ndedhepli wonten Ngastina nanging batin angemuli dhateng para Pandhawa boten. Monggo kula aturi paring dawuh sinten ingkang gadhahi pakarti ing kados mekaten cetha ngleling semi sanget ing atasipun nuwun sewu pendak nampi kekucah tansah dipun tampi pendak nampi ganjaran tansah dipun tampi nanging jebul batosipun boten nyengkuyung dhateng paduka anak Prabu ing Ngastina nanging tansah ngemuli dhateng para Pandhawa. Nuwun sewu sesepuh ingkang kados mekaten menika semunipun kok boten pantes lenggah wonten ing datul negari Ngastina nggih. Boten pantes menawi sesepuh menika dados nayaka agengipun dados pujangga utawa tiyang ingkang gadhahi derajat wonten negari Ngastina jernyatanipun lair batosipun dereng saged dipun gagapi. Bawaduna wonten dawuh nggih. Mboten badhe kula etang-etang malih. Anggen kula munjatur ngersanipun para sepuh. Samangke badhe kula dumuk kemawon. Supados sedaya sami priksa babagan lampahan menika. Menika langkung prayogi, langkung prayogi. Dados boten wonten raos tambuh-tambuh salebeting manahipun para sepuh nggih.
ingkang kula kajengaken ingkang tansah caket lan para Pandhawa mliginipun Werkudara mboten sanes kejawi namung bapa Penemban Durna ingkang rinten panteraning dalu tansah siningkepan gelanipun Werkudara tansah sinembah-sembah dening pun Bratasena malah kula sampun mangertos piyambak saking prajurit juru telik sandi pinten-pinten dinten ingkang sampun kepengker semunipun Bratasena boten wangsul dhateng kasatriyan nanging nyipeng dhateng Sukalima Bawa Penemban Durna lelampaning mekaten menika kala wau Blakasuta gegasah dhateng manahipun Duryudana kula suwun Bapak Durna netepi dhateng jejeripun minangka dados nayaka Ngastina tuwin sesepuh negari Ngastina monggo panjenengan mriksa menawi kula menika mboten cocok kula mboten condong kalian para Pandhawa nanging sabab menapa semunipun Bapak Durna jarak perkawis supados Duryudana ngawuningani dhateng tingkah lampahipun Bapak Penemban Durna lolek enos walu gembar manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas-alas dadi wana kula nuwun sewu nggih sampun ngantos jengantika anak Prabu Duryudana tumunten nglepataken dhateng Bapa ing Sukalima liripun kados nuntun dene paduka paring dawuh mekaten lho inggih mergi menapa nuwun sewu lho kula menika dipun dadosaken jejering guru dening Kang Rama pun sinuwun Prabu Dastarata kinarya memulang muruk dhateng para Kurawa lan Pandhawa mongko jagat menika sampun sami mresani bilih Pandhawa menika ugi siswa kula Kurawa ugi siswanipun Begawan Durna kula nuwun sewu kula jejering Brahmana utawi guru menika mboten badhe mbancindhe mbansiladan dhateng siswanipun kenging menapa Bapak Durna tansah caket kalian Werkudara inggih pun Bratasena kula nuwun sewu menika sanes niat kula nggih menika sanes niat kula namung pancen niatipun Bratasena anggenipun gandrung kayungyon kaliyan ngelmunipun ing Bapa ing Sukalima Kakang Durna pripun Dewati ingkang dikersake dening anak Prabu Duryudana sampeyan ki aja caket-caket karo murid sampeyan nuwun sewu kula tak takon apa ana jejering guru kok ora cedhak karo murite tegese wewangsane ngelmu sing diparingake marang guru marang murite mau ora bakal ditampa dening murite kanthi becik yen lahir batine guru ora caket karo lahir batine siswane ning ketoke lehmu caket karo Werkudara kuwi kebangetene nggon endi ing atase siswa liyane sak paripurnaning pamulangan tumuli didhawuhi supaya bali marang papane dhewe-dhewe ning kok Werkudara Bratasena ora tokkon bali ning papan kasatriyane malah mbok rengkuh mapan ning Sukalima kuwi dudu karepku ya Dik Patih nanging kuwi karepe Werkudara karepe Bratasena nggone tansah isih kurang nyecep ngelmu ning Begawan Durna yen liya-liyane nyecep ngelmu manut kalawan wektu ing ditemtokake dening pamulangan Sukalima yen Bratasena rampung pamulangan isih kurang kepengin njaluk ngelmu karo Begawan Durna monggo aku jejering guru kuwi ora bakal awel kalawan ngelmune apa sing dijaluk dening siswane mesti bakal diparingake mula apa ya salah yen to Bratasena nganti nginep-nginep ning Sukalima kuwi dudu karepku ning karepe Bratasena dhewe ora dikersake dening Sinuwun Prabu Ngastina lho nuwun sewu nggih lajeng lepat kula wonten pundi cobi kula dawuh nyuwun prisa Bapak Durna caket kaliyan pun Bratasena inggih kula ngertos nanging caketipun ing Bapa ing Sukalima menika mboten kok wonten menapa-menapanipun menika babar pisan mboten jar kula kepengin madheg adil menika dados guru mboten wonten ingkang kula mban cindhe mboten wonten ingkang kula mban siladan sedaya kula sami Kurawa kula mban cindhe Pandhawa kula mban cindhe ugi mboten kula benten-bentenaken sedaya kula kaparingi kawruh kula paringi ilmu jumbuh kalian menapa ing sampun kula paringaken dhateng siswa-siswa sedayanipun wontene Bratasena anggenipun tansah mapan wonten Sukalima menika namung piyambakipun menika nyuwun supados paringipun ngelmu ingkang sampun aturaken menika saya gamblang saya cetha anggenipun nampi tumuli saged dipun cakaken lan saged dipun lampahi menika niatipun Bratasena mboten wonten niat menapa kemawon Kakang Durna pripun ning nuwun sewu lekas sampean menika mboten dados renanipun anak Prabu Duryudana sampean ora entuk caket-caket kaliyan Bratasena wah lha pripun to Di nek ora entuk caket karo murid iki terus guru ki terus kepiye lek arep mulang nek ora entuk cedhak karo murid guru lek arep menehi ilmu kepiye coba mongko ilmu kuwi kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantusani setya budha pangekese durgan ngono ora ana ilmu sing tanpa laku najan ilmu apik kaya ngapa yen tanpa dilakoni kuwi cabar ora ana dayane apa-apa ning najan mung ilmu sithik ning ilmu cilik-cilikan nek lek nglakoni kanthi tememen tuwajuh ya nyatane ilmu mau migunani gedhe tumrap ingkang nyandang ilmu mau
Lah apa Bratasena kleru yen to cedhak karo gurune? Coba aku tak takon. Malah dadi senenging guru lho ing atase muridé gelem njaluk ngelmu luwih saka kanca-kancane. Kuwi tegese pancen murid sing kepengin pinter. Ngono? Ora murid kok ngajab bali nang papane dhewe-dhewe. Durung rampung pamulangan wis kepengin bali. Kuwi murid pancen wegah nampa ngelmu. Murid sing ora gelem nampa ngelmu, tur murid sing ora iso dijak pinter. Ngono Kakang. Dadi pancen Werkudara kuwi ora ana apa-apa tumrap sampeyan. Lho, mboten wonten apa-apa. Gusti. Kula tak takon karo sampeyan mang jujur. Nggih, kula mesti jujur, kula pendhita ora tau ora jujur. Apa Bratasena nuwun sewu lho carane sakniki nyogok sampeyan supaya sampeyan maringi ngelmu sing luwih saka siswa-siswa liyane. Dik Mate, pripun? Kula dadi guru niki wis dibayar dening negara Ngastina. Sesasi pisan. Arepa kadang telat. Nggih. Ning kula wis dibayar dening anak Prabu Duryudana, wis diparingi ganjaran, wis diparingi kekucah. Kula ora entuk nampa apa-apa saka siswa kula. Nek kula nampa apa-apa saka siswa kula luwih-luwih saka Werkudara, tegese ngelmu kula niku ora ana gunane. Merga ngelmu kula dituku. Sing jeneng ngelmu nek dituku kuwi ora ana gunane napa-napa. Ngaten. Nggih. Lahir batin. Ambok sumpah. Tenan. Weh lah. Mang tiliki teng sekolah enten nganti wonten amplop. Beselan saka Werkudara. Oh, kula lereh dadi brahmana. Kula lereh dadi pendhita. Upama amplop niku amplop kula nyumbang. Nggih. Enten uleman. Oh nggih, ngoten Kakang Mrembantuna. Dadi mboten tenan. Mboten. Saestu kula mboten dadi niat napa-napa. Kula cekaken Bratasena menika namung kula nuwun sewu, jejering guru kaliyan siswa mboten gadhahi niat menapa kemawon. Oh, Tuna. Mboten dawuh nggih. Prasaja kemawon. Lekasipun wedone kados mekaten menika mboten damel tentrem raos ing manah kula. Mboten damel jenjem raos ing manah kula. Lajeng kersa paduka kados pundi? Kula badhe nyuwun priksa. Nyuwun priksa bab menapa? Bapa Durna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Astina. Lho. Lah kok kados mekaten pandangan paduka? Mesinipun kedah mekaten pandanganipun Alindra Ngastina. Jer kula ingkang menang jenengipun kawontenaning kawula lan nayaka negaring Astina. Mila kula aturi paring dawuh. Bapa Durna tasih jenak menapa mboten lenggah wonten negaring Astina. Ayo Kakang diwangsuli. Isih jenak apa ora lenggah ning negara Ngastina? Kula nuwun sewu kula badhe nyuwun priksa. Bapa Durna badhe ndangu menapa? Menawi kula matur tasih jenak Bapa Durna kedah pisah lan Werkudara. Syukur bagi cecakatanipun Bapa Durna kaliyan Werkudara menika dipun ginakaken anggenipun Werkudara dipun jlomprongaken wonten ing jurang ing kasangsaran. Agengipun dipun jlomprongaken wonten ing margining pejah. Menika menawi panjenengan tasih jenak wonten negaring Astina. Yen Bapa Durna mboten jenak wonten negaring Astina, tegesipun awrat Werkudara tinimbani Duryudana. Wiwit dinten sakmangke Bapa Menemban Durna mboten kenging mapan saben-saben negaring Astina. Kula aturi kesah saking tapel wates negaring Astina, jer Duryudana mboten betahaken wong sing ora lahir batin nyengkuyung adeking Duryudana minangka dadi Alindra Ngastina. Duryudana ora mbutuhake wong tuwa-tuwa sing blendra-blendri gunemane kaya banyu tumumpang godhong sente. Kula mboten kepengin nyumurupi wong tuwa-tuwa sing ming ujar lelamisan wonten ngajenganipun Duryudana. Sing iso ngaturake bab sing becik enten ngarep kula ning nek eneng mburi kula ngiwi-iwi malah ndrewili dongane Duryudana ndang mudhara sakurawane. Kula mboten cocok, kula mboten mathuk tuwin kula mboten rujuk Bapa Menemban. Panglenging triya mangungkung mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin. Yen tantulusa amangku sang Dyahutama Nalindra muda wuwuse hangrerepa Nalindra muda wuwuse hangrerepa
Kulwana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu nggih, lha kok dados mekaten pantakon Paduka Anak Prabu Duryudana. Mboten sakakean pangandikan. Kula mung butuh buktine. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Oh inggih, inggih. Nadan awrat kados menapa? Tetep ingkang bapa badhe sumaya nunggu dhateng pangrahipun Anak Prabu ing Ngastina. Nek wis kaya ngono, saiki Kakang Durna kudu isa gawe srana supaya Werkudara gone caket karo Kakang Mremban kuwi iso digunakake Karti Sampeka supaya iso njlomprongake lawan patine si Bratasena. Lho, Dik Mate. Nuwun sewu lho, Dik. Menika wau namung babakan anggen kula betah menapa mboten lenggah wonten negaring Ngastina. Wis ta. Sampeyan niku manut kalih kula. Kula niku wong nomer 2 teng negara Ngastina. Nek kok sampeyan sing dawuh kalih kula, ra inggih ngaten to, nggih. Cocok kula mathuk. Duwin kula gathuk. Bapa Dura kedah damel sarana pripun carane supaya Bratasena aja nganti langgeng urip ana ing alam padhang. Nek sampeyan ora iso nglakoni tegese sampeyan le matur karo Duryudana nek lahir batin tesih betah wonten negaring Ngastina menika namung ujar lalamisan mboten wonten nyatanipun. Ora usah lola-lole. Wis ketok tindake piye carane? Oh ya Dik Patih ya. Lah kok kaya ngene lelakonku kudu tak sandang. Aku kudu ngapusi karo jejering pendhita. Ing wis tak sandang kudu ngapusi karo jejering Brahmana. Ing wis trinasut dening Begawan Durna. Oh, nggih. Sampun ngantos kuwatos, Ger. Dinten menika sampun kula janjiaken kula pinanggih kelampun Bratasena. Menawi Paduka kirang pitados babagan anggen kula setya tuhu dhateng Paduka Anak Prabu mangke sasampunipun Werkudara sowan wonten negaring Ngastina. Kula aturi gagapi manahipun ingkang Bapa ing Begawan Durna. Kula menika sumuyut dhateng Paduka Anak Prabu menapa mboten? Mangke kula aturi nyurasa piyambak, Ger.